Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam untuk Mbak Haji. Cakep. Kita jawab salam mugi-mugi selalu happy. Amin. Selain itu contoh happy bahagia mana alhamdulillah. Alhamdulillah bersyukurillah la haula wala quwwata illa billah. Shalawat wa salaman ala rasulillah. Ingkang kula ini Bapak Akademina, ingkang kula hormati kula sayangi para ibu nyanyi, ibu, bapak, adik-adik, tersedaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Inangé malih istiqo sasarangan, donga sesarangan, ngaji sesarangan, mugi-mugi langkah lan kita sedaya wau dicatet oleh malaikat raqib, yo, lan di masyarakat saudari. Amin. Junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Dan terima kasih sedaya. Sehat kalian. Ini suasana hati nggih. Bahagia. Mugi selalu pinangan rahmatipun Allah. Amin. Ya Allah. Ya amin. Alhamdulillah. Saya promotor itu supados hidup kita indah. Ini hidup indah ya Bu? Iya. Indah. Patus rumah itu, rumah itu biar indah. Itu harus ada taman. Ini apa namanya Ibu? Jadi tambah indah kalau ada taman. Nah, rumah juga gitu. Nah, ibarat badan kita itu supados indah juga harus ada sesuatu yang menghiasi. Nah, untuk menghiasi badan hati kita supaya indah dan barokah dan tentunya itu diridhoi Allah masuk surga dengan ilmi dengan apa Bu? Ilmi. Dengan perkara dengan bau ngaji, gitu Bu. Salah satu wujud dari kita belajar ilmu agama itu ngaji. Ngaji apa Mas? Ngaji. Namanya untuk ilmu belajar. Wajibnya kalau belajar ilmu agama. Penting apa betul kita belajar? Sangat penting. Bapak harus belajar ilmu. Bapak harus akhirat ilmu. Bapak harus belajar rumah ilmu. Aku tuh bukan kamu tadi. Siapa pengen bagian di dunia yang itu dengan ilmu. Bagian akhirat juga dengan ilmu. Kedua-duanya juga dengan ilmu. Terutama ilmu agama. Ini jenengan ini pakai rumah tangga kan perlu ilmu agama boten Bu? Oke, rumah tangga itu dengan ilmu ilmu berantakan gitu. Nah, kewajiban suami kan memberi nafkah lahir batin, kewajiban istri apa melayani. Itu pada hakikatnya kita dalam saya ini namanya suami gitu. Seperti itu kewajiban. Mestinya namanya kewajiban durung wonge sampai jaluk dan diwe. Terus mau boten? Namanya melayani belum sampai jalur bisa ganti. Benar betul Mbak? Ya Bu ya. Nah, ilmu. Nah, terus menurut saya kita juga harus paham laki-laki juga tidak sama dengan perempuan itu dipahami. Laki-laki itu yang diutamakan apa itu akalnya gitu. Sedangkan kita itu perasaan
Jam tengah apa? Mas, ayo kami mas, saya sholat tahajud, sosmed, dumone, sowiritan. Mas, gak naik loh, ngajak keluarga tinggi kok. Oh, langsung kok. Namanya banding lokasi kok celana loh. Celana itu kok udah kok diubah. Mas sampai kok bingung loh, Mas. Saya celok mas, ayo kami. Terus aku udah tanya adamu nih, aku buat di. Padahal nek aku kan gak ibu. Nek ngomong dari itu baru bingung. Celana seksi loh, juga naik. Udah iya aku. Nyapa mas ubah. Aku bingung mas harus sisi tambah deh. Kalau kata-kata, mas ini bingung mas, harus sisi diubah. Lagi tak? Hujan ke? Padahal didatangi yo, maksudnya bisa sholat tahajud, mungkin sholat duha,
Berarti saya ini ibu mau kita waca keterangan ayat 182 111 oke boten putus ya. Nggih. Prowase. Bali nggih wong kang lara nemen arep mati iku yen ninggal bondo supaya wasiat kang adil. Wong tuwa loro utawa ana semene-semene ora berkelabate semene-semene sapa wong kang krungu weruh wasiat mau ing kono cidera wae senjatine wasiat upamane 1000 dikandhakaken 2000 dosane bakal disangka wong kang ngapusi iku mau. Allah Ta'ala midhanget ngucape wong kang wasiat lan mirsani tindakake wong kang diwasiati. Wasiat iku ora pareng ngeluwihi sak pertelon tinggalane. Mulane lamun wong kang dikuwatiraken dituduh melempem ora adil utawa keliru luwihi saking sak pertelon tuli dianakaken perjenian antarane wong kang diwasiati lan wong kang nampa wasiat. Saking wasiat iku ora ana alamane muhimat. Ayat iki surasane majibaken wasiat jalaran dawuh tiba iku tafsire perdu. Kata-kata tiba itu berarti wajib ibu. Nanging miturut katerangane tafsir jalaran hukum wajib wasiat iku dimaksud kelawan ayat miras lan hadis kang wirayaken saking Imam Tirmidzi. Lan wasiati diwaris. Macam iki ini disebut tentang waris itu tentang wasiat. Tentang waris tapi wasiat. Iki kudu diselesaikan sampai ayat selanjutnya siji. Nah, wasiat niku nggih Bu namine pesen nggih Bu. Pesen terutama tiyang badhe meninggal dunia. Lah, tiyang wasiat nek niku mboten angsal dumateng ahli warise. Tetapi kudu tiyang itu contoh mawon ya contoh mboten dong. Kados kula bapak kula nggih. Lah niku mboten asal wasiat ngeten. Lemahku iki tak wene 4 ya wonten niku ngomong teng kula. Ngoten niku mboten asal. Ngomong teng adik kula mboten asal nggih kula. Tapi iso ngomong nek wong liya, ponakane napa tanggane napa dadi saksine. Nggih teng saksine nggih Bu. Ngoten. Kados iki contoh bapak kula. Atone nek dana kan mboten ahli warise to. Menantu kan mboten bagian waris. Nah, dah iku matur. Nah, iku aku duwe kayu jati 5 gede-gede papan. Iku tak pengen. Ngono lho. Niku asal nggih Bu. Tapi nek ngomong teng langsung ya Pak iku mboten. Bapak kula kan di mondok karo sakara. Ngoten nggih Bu. Nah, iku ngoten. Nggih Bu. Nah, terus wong sing diomongi nang ayat iki, nek diomongi diopahi loro, aja dirubah. Nggih to? Lah kudu mungkin damekne antarane wong sing diwasiati wau karo sing entuk wasiat dicatet. Tak tubuh catet lah. Seketikane nggih Bu, ayat iki maksude. Wasiat itu macam-macam, dan itu wasiat data. Ada wasiat omongan. Aku mau nek mati, kok susah dikubur, untuk orang ini. Asal boten, boten asal. Wasiat sing berupa melanggar syariat, boten aku wedi ning kuburan teteng. Aku mau nek mati aja dikubur. Wis kaya omah ngarepe ditungno. Wonten iku boten asal dilaksanake. Ibu diingat-ingat nggih, wasiat itu sesuai dari kan syariat agama. Aku kok nek wis mati tulung kok bajuku kuwi weno wong sing butuh. Ngoten iki asal mboten? Salah. Tulung kok landare iku ceket sing apik, rupane ijo. Mboten iki asal nggih. Lah ngoten iku asal. Tapi nek wasiat sing elek kok mboten asal. Bisa ditekani iku dalam kehidupan. Nek wong iki urip iku jenenge dudu waris, tapi sing diarani waris peninggalan orang yang telah meninggal dunia dan ahli waris ini ditentokne anake gitu bojone popone nek ponakane mboten wis popone mboten gitu nek ponak bae mengke wonten bae namine waris nek kula wonten fikih napa tentang waris gitu nah iku wonten jambak iki sekilas iki
bahwasanya tentang kualifikasi manusia. Nah, wasiat itu orang yang kuwe sepertiga dari hartane. Hartane katakan jumlahnya 100 gitu, mana 1 juta. Lah, oh sepertiga dari 100 33 nggih. Nanti orang lain 50. Boleh 30 atau 25 juta. Mungkin wong ini berutang, nggo nyaur utange. Kok sisane warise ngoten nggih, Bu? Masih apa ngeten? Aku ki duwe tanah apa ki jenenge 3 hektar. Ngoten nggih, Bu, non sewu. Terus iki tulung sing 2 hektar rehno ngoten nggih, Bu, Pak. Saya ngerti asal mboten. Lebih dari sepertiga kan? Mboten ansar oleh bisa apa niku sak sore iku nggih, mungkin yo apa niku 200 kan iki nek 1 juta lho nggih. Berarti ora luwih oleh lebih dari sepertiga dari hartane. Nek niku wasiat nggih, Bu. Lah sebabnya sisane butuh pamit. Saged pamit ta ndak? Tadi kata piye nek mboten piye-piye mboten kertas nggih. Wong iki urip rebutan iku aku njaluk warise mbok. Wong iki urip lho nggih, Bu, asal mboten waris itu artinya peninggalan setelah yang punya harta itu meninggal dunia. Ini bukan waris. Nek wong iki urip diwane jenenge hibah. Nek wong arep mati pesen jenenge wasiat. Dan wasiat itu harus sesuai syariat agama. Sing maksiat terus mati mau dikubur lho nggih, Bu. Mboten asal dilaksanane nggih. Sakit pamit ndak? Oke, saiki lanjut ayat 183. Nang kosong iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong-wong kang padha iman kabeh. Kutiba den berdoaken alaikum siyamu ing atase sira kabeh apa poso. Kana kutiba kaya oleh diperdoaken apa siam apa poso ala ladina ing atase wong akeh. Min qablikum kang tetep sadurunge ira kabeh. La'alakum supaya sira kabeh iku takun padha wedi sira utawa takwa. Yes, sehingga ibu saniki ayat 123 monggo kita waca. Nggih, agak bawah. Wong-wong mukmin, wong-wong beriman diperdoaken utawa diwajibaken poso. Poso. Kaya oleh poso baru diperdoaken ing atase umat-umat sadurunge umat Muhammad. Berarti umat Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Sulaiman itu nggih diwajibne poso. Ngoten nggih, Bu? Nah, supaya wong mukmin padha tambah marang Allah Ta'ala. Tujuane poso niku ben tambah. Benar nggih, Bu? Jalaran poso iku bisa ngedohaken sahabat kang dadi sumber maksiat. Sebab poso iku dapat mengurangi sahabat. Nafsu itu bisa dikurangi dengan poso. Sewu. Perintah poso terutama poso itu rukun apa, Bu? Rukun Islam. Rukun itu sesuatu yang wong diarani Islam itu bener iku nek nglakoni rukun Islam. Sadar nggih asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Nomor loro salat, kabeh salat itu nggih, Bu. Terus nomor 3 apa? Poso. Poso itu sing diarani poso iki maksude poso Ramadan. Ayat ini nek kata-katane dimulai dari ya ayyuhalladzina amanu, he wong sing beriman. Lah iku cirine ayat ini berarti ayat madaniyah. Napa, Bu? Madaniyah. Madaniyah adalah ayat sing turune wonten Madinah. Berarti Nabi sampun hijrah. Perintah poso Ramadan itu turun pada tahun kedua Hijriah. Tahun pinten, Bu? Kedua Hijriah. Jadi Rasulullah itu hijrah ke Madinah 2 tahun di sana baru wonten perintah poso. Nggih, Bu? Nah, itu perintah poso dari tahun kedua Hijriah. Lah turune ayat ya ayyuhalladzina amanu itu pas bulan Sa'ban. Bulan apa, Bu? Sa'ban. Jadi sadurunge poso ayat ini pun turun pas masuk Ramadan berarti pun nglampahi poso. Saged dipahami ya, Bu? Terus kita pun tahu nglampahi poso kudu ngerti sejarahe, nggih, Bu? Ayat ini ya ayyuhalladzina amanu
nggih Bu. Makane kok wonten kok kendala mesti kok enek wong bodho gak poso wae poso. Sampun dilokne nggih Bu. Iya poso mboten. Nek kita ngaji yo wong ya yo ladina anu lho gak poso mungkin gak beri. Nah, itu nggih. Bukan ya ikhlas tapi ya ayyuhal ladina no saya kok protes iki. Mah, kalau kan sepeda, berarti tenggelam kendaraan bocor, terus macet terus tak tenggelam terus paruh, nggak kok mana gitu kan? Itu mau kok makan, padahal itu poso, kan poso mana ya poso? Itu terkritis kan? Kan mereka ya ada aman. Mau beri mana? Berarti tidak poso ini berarti iya mesti makan tidak salah nih. Itu pembelajaran ya Bu. Itu jenis belajar ngomong. Berarti perintah poso itu ya ayo niku nggih diwajibne kok. Mungkin dari ini sebenarnya sami. Lah tujuane poso niku laku supaya kamu semua niku niki jamak nggih Bu. Tak takun menjadi wong sing takwa. Takwa iku carane wong sing taat dumateng Gusti Allah. Lan wedi nglampahi dosa-dosa. Niku artine takwa niku nurut dumateng perintah Allah niku namine niku angsal
Lah iku oleh gak poso tapi bayar fidyah. Fidyah itu rupane iki wae keterangane nggih tok anu miskin makanan dumateng tiyang miskin. Nah, nek kata-kata sik lanjut iki wae keterangane iku nggih keterangane. Mangan maring wong miskin sak mutan dinane. Upamane anggone bayar fidyah dirumihi minangka nglakoni kesunatan ya luwih bagus. Upamane wong kang rintau mau gelem poso malih ya malah luwih bagus. Ketandian para prayoga banget tumrape kita ngaji bab kang kekaitan gandengan karo kawenangane mongko sebab para utawa lelungan jalaran ora kurang sedulur kang padha salah paham jalaran namung maca dhawire ayat kang diterjemahaken dheweke banjur padha mogok jalaran lelungan padha mogok jalaran lara ing mongko mestine ana bates-batese lan ana syarat-syarate kang kudu ditetepi upamane lara iku lara kang kapriye masa lara paku nggih Bu gak poso mboten nggih lelungan kapriye lan liya-liyane maneh iku kabeh bisane diperluhi kudu aji kanthi anggone kitab-kitab fikih kang wis disaringati dening para ulama mujmalah sing madhep iki Bu. Nah, iki kan pertama mulai nek poso iku dibaca tentang Islam ya Bu, ingkang iman. Lah iku poso iku ditentone wektune, ya ta? Lah syarat-syarate. Lah kan boleh wong sing lara niku asal boten poso tapi diraih-raih kan. Jadi wong berpergian juga boleh poso, tidak puasa diraih-raih kan. Berarti terus syaratnya lara niku lara sing banget, nggih Bu. Aja lara kita gak poso. Nggih, lara tipes, lara petang mas beran, apa ngoten niku maksude ngoten nggih Bu. Lara panu, sing gatel. Lah boten ta nggih. Dadi ditentokne iki. Lah lara niku lara sing banget ngoten nggih Bu asal boten poso. Terus lelungan niku nggih lelungan sapan ingkang jauh sekiranya itu melelahkan. Iki kula beyan apa kula negara teng Banjar iku maksud iku nggih bepergian ta Bu. Tapi jarake dekat. Sing dimaksud iki jarake jauh. Sing oleh masa salat. Ngoten nggih Bu? Oleh jamaah salat niku. Lah iku sing dimaksud niku. Lah terus nek wonten tiyang malih sing sekiranya poso tidak kuat, ngoten nggih itu wanita. Ngoten niku bayar fidyah. Yang hamil, ya Bu, yang hamil yang menyusui lah sing kuatene kandungane yo baine, maka membayar fidyah. Mungkin diraih-raih bisa boleh poso lagi boleh. Nek mau cukup wonten beberapa pendapat cukup bayar fidyah mawon, sing apa enggak juga kan? Berarti kandungan yang hamil ibu kalian menyusui. Nah, itu dibayar fidyah. Lah fidyah itu apa? Ngoten ibu ngasih makan kok anu miskin, makan dumateng tiyang miskin. Pinter iki kontene ayat iki to'an. To'an iku berarti makanan. Ngoten nggih makanan kita napa nasi. Nggih Pak Bu, nek kula riyen kaya ngene niku kula beli nasi bungkus. Ya satu hari bungkus itu sak lauke. Niku kula sukane yang tukang beca apa sing poso apa kan musuh. Nah, iku namine bayar fidyah. Ada boleh berupa beras. Tapi beras kan nek gak lawe lak nggih pripun nggih Bu? Nanti kue beras nggih kue itu. Padahal itu kata-katanya itu kesunatan kue baik ditambahi ya kue sedino itu sakmut. Sakmut itu berarti 6 on nggih Bu. Kalau disebut sak bungkus mungkin nggih sak lawe. Nah, sakit dipanggil kita namanya fidyah. Dan bisa niku 1 bulan kita bayar sekali gak apa-apa nek memang baku iki gak poso nih Bu. Iki fidyah bangkung namane nek nasi yo 30 bungkus lawe. Nah, beras nggih 6 kali 30. Niku sing bayar kita tapi niate bayarne Mbak bangkunge apa mboten. Ngoten saged nggih Bu. Minangka kita bakti dumateng tiyang sakupama niku sing plantal nggih Bu. Bener-bener mboten kiyat kok. Ibu sakit pagi diberi Bu. Yang head itu mungkin ganti, gitu kipas kan ganti.
Terus nek wong yang gila, yang idiot mboten sadar, niku wajib poso mboten? Ndak poso nek tiap nakale sehat, balik berangkat agama Islam. Ini referensi yang beriman. Karena wonten kudu ngertos ilmune lho. Nah, poso apa ndak kudu ilmune lah. Lah tujuane itu napa supaya menjadi orang yang bertakwa. Itu tujuane poso gitu. Nah, terus iki tentang apa niku? Iku ta'lamun jika engkau mengetahui. Jadi Pak poso niku kudu ngerti ilmune. Nah, ilmune kerja napa ngaji. Ngoten nggih. Sampun sampai niki riyen nggih Bu, pakai mesin nyata. Berlanjut tentang syahrul Ramadan. Nah, ini kaitannya tentang ilmu Al-Qur'an apa? Ilmu babe lain lagi. Jadi pakai sing saged dipahami ngoten nggih Bu, ben kisah-kisah nggih. Saya mau kesimpulannya tentang wasiat. Selanjutnya ini tentang kok dengan bacaan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma rahmatna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Ibu sadare donga nun sewu nun perhatiane iki wonten sedherek kita sebelum kita ngaji nggih ingkang asma Pusati Intripani itu anggota pengajian anak ibu kita iki saking terus ini meninggal dunia malam Jumat kemarin untuk itu mengakhir ibu itu wajib Fatihah jadi amal ibadah kita bagi Gusti Allah tujuane dinapura lan maksudnya saudari Allah Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allah sarana botolipun dibuka malih. Oh, siap dilakukan Ibu. Sampun siap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana lana salam wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hafid alaina fi sakratil maut wa najata minan nar wa afayatal hisab. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Dosa kecil maupun dosa besar ya Allah. Baik yang kami sengaja maupun tidak kami sengaja ya Allah. Mulai kami balik hingga sekarang dan dosa yang akan datang ampuni ya Allah. Ampuni ya Allah karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Ya Allah, tolonglah kami ya Allah, beri keselamatan kami semua dalam agama ya Allah. Beri rahmat kami semua ya Allah. Beri barokah pada rezeki kami semua ya Allah. Ya Allah, berikanlah kesempatan kami semua untuk bisa taubat ya Allah. Beri rahmat kami sebelum meninggal dunia ya Allah. Beri rahmat kami ketika meninggal dunia ya
Beri rahmat kami semua ketika setelah meninggal dunia ya Allah. Mudahkan kami semua ya Allah dalam menghadapi syakaratul maut nanti yang akan datang ya Allah. Karena Engkau yang Maha mengetahui ya Allah. Dan hindarkan kami semua ya Allah dari siksa api neraka ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa ashri. Allahumma ma'afawastina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah. Urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma inna dzikrika ya Allah. Tolonglah kami semua ya Allah untuk bisa zikir, bisa ibadah melihatmu ya Allah. Bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah. Bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma inna dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma tawil amalna ya Allah. Panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa berkesempatan untuk hidup yang lebih bermanfaat, untuk mengumpulkan bekal ya Allah. Wasyafi ajsadana ya Allah. Sehatkan lahir batin kami semua ya Allah. Hindarkan kami semua dari segala macam penyakit ya Allah. Apabila ada di antara keluarga kami dan diri kami yang sakit ya Allah, tolonglah ya Allah, sembuhkan ya Allah dengan kuasa-Mu ya Allah. Wasabi imanana ya Allah, tetapkan iman kami ya Allah. Wawasil arzaqna ya Allah, mudahkan lapangkan rezeki kami. Ila rumah qalibna dalam kebaikan ya Allah, tekankan wa syari'atina dalam kejelekan ya Allah, jauhkan waqti faizana fi wa dunya innaka asyukur ya Allah ya Allah. Takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau kuasa ya Allah. Ya Fatah ilahu bana ala Al-Quran wa ya Allah wajibkan rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua ya Allah untuk bisa memahami ilmu agama, bisa mempelajari, memahami, mengamalkan ilmu Al-Quran sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma bil ilmi ya Allah, berkaya kami semua dengan pengetahuan agama. Wazir bil hikmah ya Allah, berilah ketenangan batin, kebahagiaan pada kami semua. Wa alimah bitaqwa, muliakan kami semua ya Allah dengan takwa. Wa jamilah bil afiyah ya Allah, lengkapilah kami semua dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Irhamna ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami rumah tangga yang bahagia, tenang, tentram dalam iman ya Allah. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Rabbana aqim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi salihun salat wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal doa. Ya Allah ya Rabb, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang bisa mendirikan salat, yang soleh-solehah, yang taat selama dunia akhirnya ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah. Ya Allah, luruskan hati dan iman kami ya Allah. Jangan Engkau jodohkan hati dan iman kami setelah Engkau memberi petunjuk ya Allah. Ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah, husnul khotimah. Ya Allah, jadikan penghujung usia kami semua dalam keadaan iman Islam tetap kuat di hati. Selamat, lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini punya orang tua ya Allah, dan karena itu ya Allah, ampuni dan sayangi mereka ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia. Berilah penerangan dalam alam kuburnya dan hindarkan mereka semua dari siksa kubur, dan masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Dan demikian juga masukkan kami semua dalam surga-Mu ya Allah. Ya awalal awwalin wa ya akhiral akhirin, ya taqwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Ya Allah wajah yang maha rahman, yang maha awal ya Allah, wajah yang maha akhir ya Allah. Ya Allah, wajah yang mempunyai kekuatan yang hebat. Ya Allah, wajah yang mempunyai kasih sayang, sayangilah kami ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati, hasbi min su'ali ilmu bi hajati, hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini Kau takdirkan hadir bersikuh dalam masjid-Mu ya Allah, memohon ridho